Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, sugeng enjing. Kula Syifa saking SMAN 1 Krian badhe ngaturaken pawarta babagan peran siswa ing ndukung program Adiwiyata kang ana ing lingkungan sekolah. SMAN 1 Krian minangka salah satunggaling sekolah adiwiyata ingkang tansah ngugemi prinsip peduli lan berbudaya lingkungan. Program punika boten namung dipun tindakake dening guru, nanging ugi dipun lampahi kanthi aktif dening para siswa. Para siswa SMAN 1 Krian gadhah peran penting minangka pelopor njaga lingkungan sekolah. Kegiatan ingkang dipun tindakaken astawisipun mateni AC menawi boten dipun ginakaken pemilahan sampah organik lan anorganik saha perawatan taman sekolah. Saliyane punika, para siswa ugi melu kegiatan bank sampah lan kerja bakti rutin kangge njaga keresikan lingkungan. Kanthi kegiatan menika, siswa dipunlatih supados langkung peduli lan tanggung jawab dumateng lingkungan sekitar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pamirsa, saniki kula kali narasumber kang bakal kula wawancarai tentang Adiwiyata. Sadurung menika angsal sampean nepangaken diri lan nami. Oh nggih, Mbak. Kula Atif saking kelas 12-1, Mbak. Nggih, Mas Atif. Kula nuwun sewu ngewawancarai sampean untuk tugas Adiwiyata nggih. Menurut sampean sekolah sing nyaman iku sing kaya ya opo? Dadose menurut kula piyambak, sekolah sing nyaman iku nggih sekolah sing saged menehi siswanipun lingkungan belajar sing bersih lan bebas saking kotoran. Mbok menawi kelas niku bersih lah nggih mangke siswane saged pasinaonan kanthi nyaman, ayem ngoten Mbak nggih. Nggih ngoten sih. Nggih, pertanyaan kaping pindho, apa sampean wis nggawa botol minum kados tumbler dhewe saka dalem lan amarga apa? Nggih. Dados kula sampun Mbak nggih, dadi pun beto piyambak saking griya amargi napa nggih. Kula piyambak nggih mikire supaya angsal ngurangi plastik teng sekolah SMA Negeri Tunggal Krian niki nggih khususi. Mbok menawi kula mboten beto mangke plastik-plastik botol kagem tumbas es mekaten teng kantin niku angsal katos akeh teng sampah niku lho Mbak maksud kula. Lan pertanyaan kaping telu, kepriye carane ngirit energi listrik ing lingkungan sekolah miturut sampean? Oh nggih Mbak. Izin dados teng semanikan iki nggih pun mlaku nggih pun jalan sing namine program ngurupaken AC niku sak mantunipun jam 09.00. Terus nggih wonten program siswa niku dipun angsalaken ngurupaken lampu niku sak perlune mawon, sak butuhe mawon, mbok menawi mboten dipun damel niku angsal dipun pateni mekaten. Matur nuwun nggih Mas Atif sampun ngluangaken waktu sampean damel wawancara kali kula. Nggih niku wau wawancara kula kali Mas Atif ngenani babagan Adiwiyata. Mugi-mugi maringi manfaat kagem kita sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, makaten pawarta babagan peran aktif siswa ing program Adiwiyata ing SMAN 1 Krian. Mugi-mugi program menika saged terus dipunamalaken lan dados tuladha tumrap sekolah sanesipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.